Mas Gandu sing saka Banyuwangi Mas Gandu. Assalamualaikum Bu Cange. Waalaikumsalam. Ya assalamualaikum dumateng sedulur Wonorogo Bu Cange. Inggih. Alhamdulillah kula saged dugi ngriki. Alhamdulillah Bu nderek jenengan. Nggih, nggih, nggih. Wonten dalemipun Bapak Taryono. Nggih, Pak Taryono. Hajate mantu, alhamdulillah kula ket sore diopeni bucange. Yo, grapa ngerti. Nggih, kula niki gumun Ponorogo iki wonge keras-keras, jebule alus-alus. Alus-alus. Ya Allah, kula kenan Mas Gandu, monggo ngriki mamriyen pladene wedok-wedok ya Allah bucange. Yo. Jan arek ngriki jan wireng-ireng. Yo. Ning manis-manis bucange. Kula dikeki rawon, dikeki rawon. Dikeki pecel, dikeki sembarang komplit sing ulah sapa kok pinter men bucange. Mbah wasin Bu Jan. Asin. Maksude sithik krasa krasa. Lah nggih alhamdulillah mboten ngurangi rasa hormat kula bucange. Nggih. Apa-apa diparingi rokok, diparingi lingguh, diparingi rombongan napa? Pondok ane tau webeh bareng liwat giliwat ne tegal-tegalan payuh keserimpet-serimpet katrok pemean sembuh apa ngerti neng buatan apa-apa disyukuri alhamdulillah kepengen sapu jagong rumaket kali sedulur ngeriki merek perkenalan saking Banyuwangi Bu Cange. Banyuwangi ini di cak kulo Purwoharjo Bu Cange. Purwoharjo kidul jurusan Gerajakan lek turian ya apa orang ngerti kene iki turan iki apa. Lah alhamdulillah Bu Cange kula kok pamer mboten. Banyuwangi niku wonge luar biasa. Lagune kondang-kondang. Lagune kondang-kondang. Timbangane jember alung Banyuwangi to. Loh kok iso sampean iki? Masalah Banyuwangi iki gampang gejalukan wong. Contone jaluk lagu-lagu apa lagu Banyuwangian. Loh, enak ta lagune apa Banyuwangian tau krungu lagu apa jemberan tau krungu. Ora eneng ya? Ora enak jemberi sing kondang ya kur begenggek kok. Ya karang dijak lo. Kaja nyeneni kok. Dikandani. Eh, jenengan kok seluwemu kaya ngono to. Alhamdulillah Bu Cange wong niku. Arek-arek ngesro kok duduhne asline kuwi. Ngawuri pangapunten jogine nemen-nemen lho niki anake wong lho niki. Sing ndi to? Niki sinten niki? Banci. Banci pitu bujang iki. Ya Yono asline. Yono. Ngono celuk mama. Eh, sampean kok selemu kaya ngono. Alhamdulillah wong sugih Bu Cange. Lho, nek wong sugih iki lemu. Wong sugih iki ciri-cirine wong sugih niku mesti lemu. Lemu. Wong sugih iki mesti lemu. Lek kurang ngene iki kurang vitamin-vitamin ngene iki. Lha tenan niku wong lek sugih mesti lemu. Rono apa? Sampean delok teng TV-TV, wong sing sugih mesti lemu. Makmur. Ya. Makmur. Pak Prabowo sugih lemu lho. Nggih tau Pak SBY sugih lemu lho. Iya to nggih. Eh ngene iki apa pakanane debok basah. Kuru-kuru. Wong lek sukses ngeten iki. Wong niku lek lemu nandhake sregep sembayang Bu Cange. Lho kok iso? Allahu Akbar penak kene. Lek kuru merucuk ta Allah. Sendakep mesti merucuk. Merucuk. Nggih, ndake. Wong lemu niku ngoten niku penak. Wong lemu ya kira-kira ya mlayune banter pura. Wah, mlayune banter Bu Cange. Lah piye? Wah, ngesap ya to. Kowe kok sentimen to, Nduk? Ora ngono. Cilik merengil no, tak kletus campur lombok kae ta. Alhamdulillah. Kok nguwilat. Kula ngapunten nek roh cah wedok iki kelingan bojoku. Iya. Tenan kula. Neti to. Sapa? Neti. Nah, ngopo? Nggih ngapunten nek sak Ponorogo ro bojo kula kegi Bu Cange. Bojo kula niku ireng merongos. Bojomu ki? Ireng merongos. Ning ngenten paedahe barokahe. Wong merongos niku penak ngambung irung-irung kene untu krok. Bojo kula niku kula bayaran kan kula dhewekne. Wah, tenan Bu Cange. Wong wedok lek gelem nurun bojoku selamat. Apan tak wae blonjo ngoten langsung tukokne mas-masan. Wah, maune siji lek tuku apa-apa ndudinge tangan tengen bareng marek tuku gelang kok kene ndudinge tangan kiwa. Yo iki janganane pira piyong karo mamerne gelange. Tenan bojoku lho. Wah, aja meneh kok tenger iki. Oh, ali-aline nerintip mriki cathak tok. Wah, kok
Apa? Cadang. Ya alhamdulillah nggih kula syukuri. Maune lek ndudeng tangan tengen. Lah ndek wingi nggih ngoten. Tuku buah ning pasar Purwarjo. Bakule buah tibakno luwih sugih. Kite kok yu iki salake pira karo mamerne gelange piong ngono kuwi. Lah kok bakule salak luwih sugih untune dikeki Mas. Rong ulo heu. Jarene. Kuwi patik, patik. Tenan ning berawan biyen karo perawan sakniki beda. Bedane piye, Cak? Niki kula critani, kula kok minteri mboten. Ora, ora, critani. Lek wong biyen kula kalih sampean niku enten bedane. Iya. Nek wong biyen niku sampean delok to bucange. Megawe ora patek ngoyo ya to ning sugihe nyata. Sugih, omahe gedhi latare ya mbok. Latare ya mbok. Yo duwe kebon. Duwe kebo sakniki sampean delok saurunge subuh wis do budal. Iya. Balik jam 8 bengi panggah. Panggah wae. Krana napa kurang pinter lek ndonga. Oh, lek perawan biyen niku ndongoan bucange temenan. Ndonga. Ngadeg to. Kereng mencaya. Ngomongne bayi antre ram lur warok iki jene. Wong wedok biyen niku ndonga arep nyapopo ndonga tak uruki ndok iki sing cilik-cilik tak uruki tenan. Sing perawan-perawan iki. Perawan-perawan. Wong biyen iki arep gendok iki dongani. Mususi beras iki ndok segone entek mususane gidongani. Lek ndongani ngene, ora musus-mususi beras, mususi mbok Sri Sedono. Enak o dirasa wareko sak keluarga adang sekilo petangulan gak entek. Lho. Beyu, petang kilo. Sau kilo di petangulan gak entek. Entek ya. Itu lek perawan biyen. Perawan biyen. Krono pinter ndonga. Barokah. Perawan saiki kok segone entek dikongkon gendok, rewel. Nduk, ndang gendok. Lah sampeyan ngomong ngucapne mek jijer ra gelem. Ala, perawan saiki. Tapi ya tandang. Ya kidongani. Kidongani piye? Beras kecinduk gawa ning jeding dipususi. Wong lagi cantik, wong lagi dimanja. Dengan dirimu Iqbal. Alah isuk didang sore segone bosok bujange. Beda. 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 Niku lek akon gendok, kon mapan turu, lek mbiyen nggih ndonga arek wedok. Arek perawan mbiyen yo ndonga. Nggih ndonga. Arep mapan turu, nduk ndang babuk sesuk sekolah. Nggih, Bu, ngono mlebu kamar, ya ta. Wis kecepakne kabeh bantal dikebuk ping telupuk. Ora ngebuk-ngebuk bantal, ngebuk jabang bayiku slamet to rino lan wengine. Arek mbiyen pinter-pinter ngerti-ngerti. Arek sakniki nggih ngoten. Piye? Nduk ndang mapan turu ana. Ya ya, Mbok. Wah, budal ning kamar yen. Bantal diwalik gidungane kapan ya gendak aku mencolot kok cendela lho. Beda. Ngono kuwi. Masalah mangane awetan perawan biyen bucange tenan niku alhamdulillah niki melok ndongak-ndongakne bapak ibu tuan rumah sekeluarga. Muga-muga sing gadhah niat kemantenan dadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin to. Allahumma amin. Amin, ngono gitu nggak nih anak jauh kakek Bu. Kayak tanggapanmu laris ngono ki apa orang tahu ngejak bojomu neng pariwisata Bali bareng. Masalah Bu Cangi, bojoku lo nggak ngoten nih, gue ngomong ngoten nih ki. Yah, orang ngerti mau ngerokok, yah, orang ngerokok, mau ngerokok, ini kacau tropis. Yah, bendino kok tanggapan ae waktu kanggo aku kapan. Aku ya tak sauri gampang ya mah ngono. Bojoku jenenge Gimah. Tak kira lek mama. Mama apa? Gampang mah engko tak jak ning Bali. Omah kula Banyuwangi, Bu. Banyuwangi karo Bali cedek ya. Cedek no wetan sithik nyebrang segara namung sak jam bocange. Yeah. Masalah kula jak teng Bali pertama kula jak teng Kuta. Kuta. Teng Sanur. Terus teng pundi? Den pasar ya Allah bucange teng riko akeh wong luar negeri bucange dora gawe rok ya Allah katokan tok teng riko arep tak wasi ki dosa ora tak wasi kok eman to akhirnya ya tak ngesne wae masalah tibane enten resepe Bu lek kepengin ayu sampean turun wong luar negeri. Oh ngono enak resepe enak yo kok bater meto kupingku lho. Wong luar negeri niku lek kepengin ayu gampang, Bocang. Iya. Arik, anu apa? Napa iki? Alis. Alis, aku gak iso muni alis. Iya, lha terucut.
alis dikerok krek ngoten ditato cat andeng-andeng kan nggih ngoten cat ngoten iya dodone nggih ditato gambari kupu-kupu ngriki gambari ular kobra sisi kok aku pengen iya wong kula nggih wong muslim tukang tato tak celuk mas kene aku tatun wong sugih oh iya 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 kene tatunan wah gambarin apa dodoku gambar ana masjid iya ben ketok muslim ya muslim lah kok tekon neh lah wetenge gambare apa gambar ana bedhog aku yang ngono. Bareng teko omah aku diamuk karo mbokku bucange. Heeh. Ngomong ngene, "Gandu, apa mbok? Kuwi wetengmu gambare apa? Bedhog aku yang ngono." Lah kok teko, lah tabuhe ndi? Lah iki ngesore aku yang ngono. Sing niki mboten kula tato nggo wilap aku yang ngono. Mbak kula lek rada gendeng aku, Mbak. Nggih, alhamdulillah. Ki syukuri bocah iki. Heeh, iya, iya. Heeh.